Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Sugeng siang sedaya para pamirsa. Pancet kita bersama Mbak Jumadi dengan ada bintang tamu juga namanya Mbak Rauf ya. Masih di channel Tutur Pitutur. Untuk hari ini Sabtu ini kita bahas masalah isi-isine donya ya. Isi-isine donya niku ana bengi, ana awan. Ya. Ana lanang, ana wedok. Ana nyata, Ana apik, ana elek. Nah, ana barang gaib ya barang nyata. Nah, bab iki dimulai masalah barang sing nyata, yaiku contone manungsa. Manungsa urip iku ing donya iki ya mesti ana lakune lan ana tindakane lan ngurip-nguripi ya. Mestine ya nyambut gawe nguripi awake dhewe. Nah, dina iki awake dhewe bahas masalah urip ing donya iki bersama Mbak Jum. Kita bahas sampai tuntas masalah urip ing donya niki. Monggo Mbak Jum. Rahayu, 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 wilujeng kang pinanggih. Ini berkaitan dengan sambung sinambung ya. Masalahnya ada Jagong Maton. Tadi malam mambengi sharing karo bala tangga sing uripe wis sampurna. Aku dikek ide sing jenenge Pak Sis. Jo sing penting awake iki urip nek donya bukaan babakan urip. Ya apa carane goleki sampurnaning urip, ya sampurnaning pati. Dadi lah terus Pak, ya koncek ana dhewe. Lah iki PR. Ternyata kita pagi tadi sudah kita rencana kedayan bae turun gunung gitu loh. Lah kebetulan nanti sambung dik gaib babakan isene urip bae mangke saged nyambungaken. Tapi kula awali nggih babakan urip. Tadi dengan kata-kata urip sendiri itu ada kandungan arti. Apa sih urip? Urip iku lek dikonjai une iku usaha, R iku rahasia, ine iku ilmu, pene iku pengalaman. Lah, dari kata usaha iku luas. Ana dalan 1000 dalan. Mangane 1000 dalan nek dibuka usaha iku berbagai macam. Dengan adanya isine urip iku ana isen-isene urip iku ana babakan ya apik, ya elek, ya lanang ya wadon, iku isen-isene urip ya. Ya peteng, ya padang, ya nyata ya gaib. Nanti babakan gaib lah mbah iki mumpung turun gunung golek-golekne angel kaya wesi kuning. Begitu kita kontak batin tadi dengan teman-teman kita bahas kok ya ndelala jedul berarti jodoh. Bab pirang-pirang dina sing direncana iku ya angel. Lah iki mah babakan ngono. Terus kedua, rahasia. Di balik isine urip iku pasti ada 90 atau 60% itu ada rahasia. Contoh, lek kita sudah urip wis mlebu dalane urip, nglakoni urip, mesti ana rahasia. Apa rahasia? Di perusahaan itu ada rahasia perusahaan. Di urip ya ngono ana rahasiane urip. Apa rahasiane? Kok mbae iso ngonceki? Masalahe ate golek donya. Lek gak ro ilmune, gak ro tata carane. Lah ku biasae lek wong ana rahasiane. Lek rahasiane dibuka pasti ketemu intine. Intine apa? Ana kegaiban, ana yoni, ya ta? Ana sing mengkoni ndek jero bahwa sapa sih mbajum. Sakjerone mbajum ana mbajum. Nah, iku kok dawa. Iku rahasia. Mari rahasia ilmu. Lah kudu duwe ilmu, ana ilmune. Cara ngatetani ilmune pertanian. Lek wis belajar ilmu pertanian,
Kan ana carane nandur, carane mupuk, carane tanduran iku woh, kan ana pupuke, ana semprote, ana carane ngowono, terus ngondo. Iki berarti ilmune. Terakhir pengalaman. Lek wis seru dalane dadi pengalaman sing diterapno ngono lho. Lah lek wis pengalaman iso sampai dadi baru ditularno nang kancan-kancane. Berarti urip iku dhewe lek wis ketemu ilmune, ketemu rahasiane, ketemu usahane, iku sing jenenge urip sing sampurna. Masalah wis kecukupan. Lah wis kecukupan, wis tak arani winginane iku jenenge jinem. Siji enem soge, ya ta siji soge seger waras, kuat slamet mulya. Iku jenenge wis urip sampurna. Lah ngono wae. Lah iki berhubung kedayan bae turun gunung golek-golekane angel. Isin-isine urip iku lek berkaitan bae kan angel, berarti urusane kasunyatan karo gaib. Ngene, Mbah. Aku inginane oleh Isaro impen ya, ditekani bidadari 7. Ngono lho, ndek isen-iseni impen iku lho. Iya. Ternyata ndek kasunyatane ana bidadari mudhun siji wah ayune ngidap-ngidapi. Kaya kok durung kejatan disaut kancane. Iya. Lah rahasia alame ya apa, Mbak? Rahasia alam gaib ngono lho. Aku tak terus nih ya. Rahayu. Assalamualaikum Mbak Said. Inna ada kullu nafsin dha'iqatul. Mbak Said membahas itu kulo ajane ndonong ndowuh nang para kanca apa jatine yang khas urip kemasan dengan yang murni. Urip aja gawe mek urip-uripan. Karena bidadari 7 kait oleh situ direbut kanca, iku iso ae lek dirobah. Tapi manusiane harus ikhtiar. Lah ikhtiare ya apa? Lek cara ngrebut meneh ya aja akeh omong-omong. Meneng-menengan teko ati jerone ati. Iso apa tak jelukno saiki? Apa meneh teko? Iki Mbak Said sing ngomong. Ndoire aku. Mbak Said iki. Iso. Tapi sacepete aku berupaya ade ndonga dhuwitku akeh aja. Wah, iki jenenge iki sacepete. betul. Dino iki bener dino iki pokok syarat seger waras kabeh. Kan pirantine urip kan iku mau. Iku wis uri-uri, wis prinsipku. Nek ati nyurut atiku aku wis jengkel kanca akeh ngono ae. Iya. Lek urip pisan kok ge ngene-ngenean sih. Lah ngono. Berarti hanya kudu golek sampurnane urip kecukupan lah, Pak. Iya. Iso gawe nekakno bidadari liyane termasuk sing 6. Dene sing 7 katut maneh iku berarti sik kecantol. Iya. Bener, Mbah. Betul. Berarti sing penting iku urip kecukupan berarti yang terakhir ya. Kudu mulya sik ngono. Iya sih. Mulya berarti kecukupan, digawe proses, digawe berjalan ana pirantine. Nah, pirantine urip iku mau. Bener. Iya. Terus saya apa ya iki ya. Nah, pirantine urip mah kan golek sandang pangan rezeki to. Nah, mesti ana panyuwunane to, Mbak Jum. Lah iku ya apa tata carane wis. Sebangku ya gak seberapa sih. Setitik pengalamanku. Iya, Mbak. Tapi aku tak ndonga sing ndonga iku muncule kanggo urip. Nah, selain duit sik lancar. bener. Donga rezeki ya. Iku aku gak janji. Mulai dina iki pendak dina iki. Bener, Mbak. Ayo. Pas tampil meneh Mangkane ndonga ndek ngarepe sampean. bener. Nyapa atoi. Iku wis wajib wis wayahe. Iya. Wis wayahe. Bener, Mbak. Wong sak donya iki koyo gabah diintere mek babagan sampurnane urip ki lho, Mbak. Dadi kecukupan, mulya iki mang lho. Sebab ngene sih. Heeh. Iki kan sebetulnya memang biyen kok, Pak. Karena legone kanca sing anu, urung ana sing trima. Nah, iki menimben aku wis niat. Masih kanca-kanca aja oleh nyalano aku. Bener. Bener apa enggak? Bener. Iku sampean bagian. Masalah ngene, Mbak. Kadang-kadang kanca-kanca enggak donung, enggak ngerti karo kowe. Lah kene sing ngerti ya hanya kudu ndonungno ngono. Dene sing wis didonungno di pangerten gak kena ya ditinggal, Mbah. Awake dhewe sing kenceng sing iso mlaku bareng ngono. Betul. Paling gak supaya gak nyerimpeti ngono lho. Yang penting nomor 1 sampean kenceng ngono lho. Iya. Lek kenceng kene gondelane iman ya ayo wis tembus
istilahnya bahasane wong lawas menembus batas. Sing diarani tebih Iya. tanpa wangkitan cedak tanpa sing lanan. Iya, iya. Ya menembus batas ngono lho. Amit. Heeh. Kabeh iki aku ndek yakin. Heeh. Urung roh CD kaset ceritane judul iki urung roh. Aku dikanani bae. Heeh. A iku raja, iku sandi keuangan, iku kemaslahatan. Nah, mangkane lek wis Iso iso sandine gitu. lek duwe papan penak, Hmm. iso ada di ngumpulno bolo-bolo. Lek adae gak ono sakno Mbah Dayo teko gak ono papane kan sakno. Iya, iya. Mangane tak upayakno papan saronone yaiku mang kudu mulya. Dumulya yaiku mang babakan teko urip mang dikonce lak jembar Mbah. Iya. Jembar monggo ngono. Telu wis alam pitu pisan. Kalam dudu alam pisan. Seven in one. Iya, si aku dibel kok. Iya, iya, iya. Wah, iku telung gunung kon ngedukno. Wah, bagus Tak Mbah. kiprah. Ah. Syarat muga-muga cepet. Heeh. Nek memang aku ndonga mara ana ridone mbek teko lulur malah pangestu. Ojo kaget, ojo gemerang boyo. Ojo sampai kerasukan. Iya. Ya. Ojo sampai kepelayu. Nah, Berarti segitiga itu lah iku aman Pak Jung. aman Munggahe keren. Nah, betul. Enak ya? Lho, itu Pak itu. Wis Iya, iya. wis terus. wayah, iki wayah. Heeh. Wis aku dikandani, wayah kapan lho? Kok aku Lah aku wis kok milangkori, kok keraton, kawindi. Bidadari nyepak, Nah, tapi tetep digandoli anu, akrab-akrabe dhewe. iya. Kehidupan lek Keribetan sih Sik keribetan. Lek teluannya Tritunggal, Pak, masuk. masuk. Mangkane perlambangane Jongko Jayabaya digawe presiden kita ketujuh termasuk Jokowi kan nyekel pusakane kan Trisula Weda. Trisula. Trisula ke pusaka sing telu tuh nggathukno 3 unsur agama menjadi satu mlebune ndek kapitayan. Ngono lho, Pak. Lah kapitayan itu Tritunggal Weda iku Weda. heeh, dununge ndek agama Budi. Ngono lho. Agama Iya. Budi iku ya agama sapa wonge sing dadi conto Pak budi pakertine apik dadi panutan. Nah, iku sing mbukakno dalan. Akhire dadi gelar sing gawe mlaku Wadyabala iki iso mlaku enak ngono lho, Pak. Dadi dunung nang urusane ya iku mang sugih, seger waras, kuat slamet, mulya ndegale lah ya mulya. Mulyane iku mau. Lek sugih gak seger waras kan ya lara kabeh. Iya. Lek gak kuat selamat ya sik gak duwe kekuatan. Lek wis 5 iku cukup dadine dununge kan 6 mulya. Dadi ya sampurna uripe lah Iya, ngono. iya. Ya Boyal. Nggih, monggo. Iki wis 3 hari, 3 malam, 3 hari persis. Iku arek-arek terserah toto dhewe. Aku tak noto kesesuaiane kesempurnaane ya apa Tritunggal iku urut 7. Itu Dununge nang 7 ya, 7. iku aja sampai enggak di situ. Asalkan ana apa-apa, aku gak sampai kebobol. Aku ade keboyong. Lek iku iso aman, aku gak iso dikakne boyong ngono. Oke. Berarti Tritunggal manjinge ndek 7-1 ya, Pak. 7-1. 7-1. Nah, ngeten derek. Karena kita di perjalanan spiritual sebagai pelestari adat istiadat dan pelestari budaya, memang tidak lepas kehidupan ini dari dunia nyata dan dunia gaib. Lah babakan nyata itu harus mempunyai pengetahuan kecerdasan intelektual. Makanya di akali kudu main, di spiritualnya ya juga kecerdasan spiritual. Iki ilmune Bung Karno biyen, Pak, kebuka ngono lho, Pak. Iya. Dadi Bung Karno sampai pidato tanpa teki karena kan menguasai itu, Mbak. Menguasai ya itu mang lho, Mbak. Tulis tanpa papan. Termasuk ibu buku ngono lho. Jadi ya ini termasuk kecerdasan keseluruhan. 2 hal menjadi 3 ini adalah jalan untuk membuka sampurnane urip, Mbak. Monggo. Iya. Monggo. Sabto toto wayah memang. Wis wayah harus ke ngebiar yang bener-bener ngebiar. Wis wayah. Wayah ya, Mbak. Wayah ya. Jadi aku wis dikandani barang. Kapan wis wayahe? Ngene iki dong.
Berarti Mbak ngeridoi Mbak ya, Ridho, ini ya. ridho. Nah, karena perjalanan turun gunung yang baik itu ada petunjuk, ya kita ini dari kecerdasan intelektual kita proses lapangan dijagung oleh spiritual. Lah Mbak ini yang biasa turun ya dipraktekkan nanti Iya. di event berikutnya tampil lebih ekstrim lah. Iya. Oke. Jadi Lebih matur serius, nuwun ya. nggih, matur nuwun Pak Jalmo moro. Jumadi, Betul, Mbak betul. Roop. Jadi istilahnya kita itu nanti akan kita wujudkan ya, kita praktekkan ya. Istilahnya tadi bagaimana sih sebenarnya itu? Bagaimana sih ya? Banyak pertanyaan yang banyak yang kita akan kita jawab nanti ya. Kita akhiri dulu untuk sesi berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu.